Terus garap tugas dong. Tugas apa? MTK apa saya itu guys? Oh, saya nganu. Oh, MTK sing tentang peluang kae. Oh, Aku wes sambung. beda ya. Nah ya. Jangko ya. Ya. Tak nang wes sesek ya. Ya. Apa iki mampu tenanan yang? Apa tuh teh? Oh, mampu tenan. Mampu apa toh? Ya kuwi. Oh, mampu. Aku duwe solusine ning omah. Apa? Saya tak cikokin. Ya. Iki lho, produk Rikomuna, bubuk inokulum, iso ngurake limbah organik. Oh alah, kono kuwi. Heeh. Terus nganggo. Lebokke sak bungkus bubuk Rikomuna. Banjur dinehke banyu 2 liter. Banjur dinekes kurang luwih setengah sewengi. Terus digebyur nggo banyu sak resike. Oh alah. Saliyane ge nguras wis iki apa? Iki iso gawe kompos saka sampah rumah tangga. Coba jajal ya saiki. Yuk. Yo. Tambahke banyune. Banjur dinengke kurang luwih sewengi. Nyepetake pembusukan limbah. Nyepetake proses pengomposan. Saliyane kuwi ramah lingkungan karo 100% bahan alami. Komuna Murah, praktis, teruji.